Bapak Suryono. Iya, Bapak Said, Bapak Nur Yasin, Bapak Suryono, Kadurat Bina, Kota Sasono Gelar, bersama Arugun Pandowo. Yohoi, ses kandes, gak oleh kotas-kotas. Kihok tuh, yo. Iya, apa Said masih kita saksikan. Terima kasih Abah, Bapak Pinara Rubien, Bapak Nur Yasin, Bapak Rangomika, Bapak Sasono Gelar, Bapak Panggung, Pak Gelaran. Was ai lo oh Bapak Suryono Kadurat Pinggah. Ya, Cak Junari. Semoga persiapan nikah. Iya, Bapak Nuryono terima kasih. Sama dua. Bapak Sarkun, Bapak Pinara. Oh, Ini Bapak Bapak Sarkun, Pinara. Jal. Hamla. Hamal. Oh, ya. Ya, dua jawara, dua pendekar. Bapak Nur Yasin, Abah Said. Tentu. Masih bersama keluarga besar Persatuan Tidak Silat Dukun Pandowo. Jal. Yep.
Udin Aziz, Abba Said. Salli ala Muhammad. Lama salli ala Muhammad. Salli ala Nabi Muhammad. Suka itu, ayo cos, cerot, cerot, ayo. Wah, yo, Ya, ayo gilir ke mati Bapak Sargo. Yo los, ayo hajar atuh yo. Lo, pate nono. Jos, rotok. Ayo. Oh, nyepak barang zaman, datang iso nyepak barang. Allahumma sholli ala Muhammad.
Ala Muhammad. As. Allahumma salli ala Muhammad. Ratak, ratak, jos. Tabuhan ya ngono gebelak no lho wis mapan dhewe sing tabuhan tangane santengannya ya ngono dudur sing digawe ngono lek kepengin nyawer aja munggah ini wis lho wis ah ya ngono dudur tuan rumah ya. Dudono tuan rumah ngono. Dudono tuan rumah Pak. Oh, ya ngono dudono Cak Mat ya, Cak Mat iki kuwi nyawer ya, nyawer. Wis. Oh. Bung ngono. Ora iku bakal nginceng ae iku. Lho, iku. Iku kae munggah iku. Lho, iku teko Soneta Group iku. Anu ya. Iki koyo kemunculan sapa iku? Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli alaihi. As bahasa pernah bah? Allahumma sholli ala Muhammad. Sholli. Aduh yung. Boyo saya pernah. Pernah. Wis pamitan wis dilangkahi mimpi tu yung. Allahumma sholli ala Muhammad. Sholli. Aduh wis. Diloskan nih. Aduh. Wetenge cilik bah, nduntuk e bah. Iya nduntuk e bah. Aja nemen. Ben tanggapan maneh. Allahumma sholli ala Muhammad sallallahu alaihi jos wis apa untung wetenge rantai iku ya lho iku ganti Pak Kun niku ya ngono tumpang dadi iya wis mesti isan manisan isan iya model anyar ya to model anyar iya tahun model anyar iya 23 apa tahun 23 iki model anyar eh Pak pernah no Pak wis kok ngono sing rata no tengi. Oh iya. Nawakal ya. Tangane iku lho. Ya ngono ta. Tangane. Oh iya. Allah iku. Oh iya. Sing kena, sing kena kon. Allahumma sholli ala Muhammad. Sholli alaihi. Gus. Wis. Sing kena kon ditonton karo Pak Sugiono. Pak Sugiono nyeglek. Iya nyeglek. Iya. Allahumma sholli ala Muhammad. Sholli alaihi. Jos aduh aja le bleset wah Pak Sarkun ku keri Pak Sarkun ku iya keri ya keri kerian jane kerian kerinan kerian kok kerinan kerian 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 apa saya kerian senengane ngomong ora guna mana apa jare Pak weh lek males sih males sing go males sih males ya males nang Jumat ini lho oh iya tak tampani ae. Allahumma sholli ala Muhammad. Sholli. Jos. Wis. Tampani amplope. Amplope. Lagi bakal sampean digebuki Pak Den. Engko bagian geblok iki tenan. Aduh. Brutu brutune nang ganden niku lho. Iku Bu. Kepengko ganden. Aduh, brutune kepengko ganden niku aduh. Iya tenan iki. Oh boy. Wis. Gak pencah tahun telu lekor sesuai ngawur. Iya. Eh model. Modelannya. Iya model. Iya jatuh. Yang ini modelannya rontok ya. Bisa. Oke. Anyar. Oke bang Udin. Eman. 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 Mana jatuh kemana Pak Udin? Penggawaan kok gebu wong to. Nggih. Iku ora gendeng atine edan. Enggak munyeng. Iya. Iya kata-kata waras. Kerise kalau munyeng apa, Pak?
Kalau munyeng. Ah, ya ngono. No. Iku nisore, nisore ana no keamanan no. No, no lewat nang dhuwur lho no. Enggak iku dhuwur galenge sapa iki? Wis. Hormat sik, hormat. Iku monos ya. Ayo wis. Sholu ala Nabi Muhammad. Sholli alaihi. Sabar sih punya ya. Wis diwak gimana? Ayo Pak Bud nyawer ori kene lu. Wis tenang ae. Abi Bapak Suwandi oleh nyawer nyawer ngene wis. Ora lek godho diguno. Iya apa nih? Ya Pak Mudin ambek Kaji. Woi, wo. Wis Pak Gun aja nyuting nuding. Aja ngomong dhewe ya, Gun. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Sallallahu alaihi. Ngono wis. Arek sewe. Iya. Iya ta ngono wis. Maneh. Maneh Din. Sallallahu Muhammad. Sallallahu alaihi. Wis. Tekno wis. Apa bet? Karena kita nyawer aduh. Nyawer ora iki iki tak tampanane iki. Tareno abah. Wes seneng banget, Jos. Sallallahu alaihi. Wis. Ya. Kurang pisan. Ewange akeh. Wis ewange akeh. Iki obata sampai subuh. Allahumma sholli ala Muhammad. Sallallahu alaihi. Wis. Wis ngadeg iki. Wis ngadeg, Mbah. Ngadeg, Mbah. Wis enteno dhewe ae engko. Wis males urip. Waduh. Pojok lho lho. Aduh sanggo. Saya kecil. Enggak. Pencet anu tahun 23 ya ngono iku gayae. Model anyar yo. Gayae gayaren. Ora-ora gaya jadi klebu-klebu ya. Ngono. Yo. Oke. Ya alhamdulillah. Nemu di dulur anyar ya Mas ini. Nemu. Oleh bolo anyar oleh bolo ewang Pak Mudin si Bernano aku aja sembrono kupluwe Pak Karno ono Garuda iya ono gambar Garuda tekmu gambar petek tekmu belakonmu tek cak toyong ono gambar petek gambar petek talgun. Allahumma sholli ala Muhammad. Sholawat. Hot jos. Pak, aja le nyiprat nang koplo. Ngono gambare iku anu Garuda. Garuda. Ku warisan. Allahumma sholli ala Muhammad. Sholawat. Itu kata Pak Soekarno. Oh, temen ta iku. Temen. Perjuangan ta. Perjuangan. 45. Iku peteran ya, Pak iku. Allahumma sholli ala Muhammad. Sholawat. Hot jos. Suliono iri jadi ngomong dok. Jangan dilosno jenengan. Apa ya Allah? Kok mentolo bah? Masan saya, masan saya semangat. Lo Mas Suliono Muhammad, ojos. Pokoknya sesarengan, no. Sesarengan. Bapak Abasarku. Ambica Ahmad yo, Sahara. Ahmad yo. Ojo lali monos. Ojo lali monos. Lo Mas Suliono Muhammad, Sallallahu. Jos, wis. Ayo, ajur. Jur, wis. Lah, ya iku Pak Din. Lah iku, wis. Iku seng selengre. Iso 2 meter ngene dawane. Allahumma sholli ala Muhammad. Sallallahu alaihi. Jos. Iku selengre oplete Pak Sudar ya niku. Gentenan no, kripik gedang kudu telo. Iya. Di edan coba dok rosso. Iya, katok. Oh, apa sih kok so? Cek tambah kel lagi sini ono. Iya, tambah urat. Tambah urat. Lulusan SMK ya. Iya, seragam ini. Yo masuk. Dari situ itu rada nemen aja nih. Oh, gak. Ya dipijat di sini rotor nih, Pak Den. Pak Junari wonten anu niku. Allahumma sholli ala Muhammad. Ah, wis. Kayak katut-katut niruan ya, Pak.
dulu. Allahumma sholli ala Muhammad. Dos. Wis lumano ngono. Iku pesenan ta tenan wingi. Ot jos. Ya lumano lumano ngono lho wis. Ot dos. Wis putul wis. Wis situng kasewano. Allahumma sholli ala Muhammad. Sallallahu alaihi. Jos. Wis. Dudu. Sampai bengkong waduh asli ini. Lemas sholilah Muhammad. Sholoh oleh. Jos. Gak budul mana? Gak budul. Jadi gawi. Adikku lah emang kok bisa cocok ini. Itu gue udah di adi. Yang bekas di sini. Entah-entah. Ayo bangun. Mapano wis. Woy. Mencolot ya. Woi, aduh, wis menak kepalae. Meh ae wis. Wis kena. Ah, kena. Yo, wis ana ya. Nggih. Sik wis apa no, wis apa no? Sik. Iya. Ot, jos. Nggih. Berenang anu, gombel. Wis jejak ana, ha. Lho. Iya apa? Lho, iya wis iya. Cukup nomer iki wis. Eh dudu mungsuhe ne jare. Wis. Gandenge 710 jare. Allahumma sholli ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sanggo mburi Pak, sanggo gegere ngono wis. Lah, Allahumma sholli ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Get no. Ot. Kali gombale bandengan. Tahan. Dos. Awas. Jempolane iku. Gombale bandengan, Pak Din. Gombale bandengan kena. Le males-males so. Ayo wis. Ngwedek ae. Ora tangane ngawur. Iya. Iku ae, Pak. Jos. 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 Loskan. Yang pernah aku nak tembili ni. Pas nak utle, jos. Ya apa sih? Lo, lo, ya, aku no, lo, lo. Wah itu bro. Hop, hop, yo, wih kita beli kecandol. Itu bro, no. Oh, lirik rene. Wis, wis. Wis. Ya ono wis lumah no ngono. Duh. Iku enteng. Geno apane jarene? Geno karene. Iki. Ono karene ya go mule. Iki sindane kate nyacak jare. Geno. Allahumma sholli ala Muhammad. Jos. Kate nyacak bata kering jare. Oh iya, cokot-cokot aja. Ya le weci kan. Ya le weci di cokot. Bata keringnya di cokot. Arek kok. Jos! Ya Arul, bata keringnya di cokot. Ya le bata basah. Oh itu bata kering. Aduh. Ono-ono. Ono-ono. Lekar gimun ya pinter nyepai bata kering ya. Iya, bata kering. Iya, bata basah ya.
Apa Pak Tori kok guyono ae. Ayo, iki ngawluru. Kayak oleh-oleh itu. Yes. Yeah. Eh Pak Nom, lebo Pak Nom. Mari kita ganti kancane. Iya Pak Nom, iya Pak Nom. Wis, ya. Yo, mari kita ganti kancane. Kripi gedang kudu telo di edang kudu kroso. Ewange akeh, wis. Iku mang mbok Jumadi le batene wong sangu yo. Jumadi wae. Ora, iku tukang syuting lho. Mate lho mbek Monos. Cak Ahmad yo. Yo akale wong loro iku. Sopo mana? Iya. Cak Ahmad Sahara channel. Aku ra nyumbang apa-apa mun, nyumbang rantai. Serantai. Rantai. Serantai. Apa Nos? Guyu ae ora gelem nyawer. Lho iku gawanane Monos. Nggih. Oh ya, Pak. Wis, Pak. Ayo, wis. Giat nono. Ropyok. Allahumma sholli ala Muhammad. Sallallahu alaihi. Jos. Allahumma sholli ala Muhammad. Hot. Ropyok. Aduh. Kok iso bleset yo. Kecepit. Aduh. Kok iso kemunggah niku yo. Dari nyepitan. Wes. Kok iso breset munggah ini. Wes. Nah, ya ngono, Pak. Pernah no, Pak. Wes. Wes abahi ngono toh, wes. Eh, Pak. Ya ngono, Pak. Pernah no, Pak. Wes gebukan toh. Drejine kurang situ. Iya, kena kena bom nuklir. Lho nggih. Iya kecepet terban. Karepe cak padha. Ha, wis ah. Allahumma sholli ala Muhammad. Sallallahu alaihi. Ajos. Kemelung. Kemendeng. Allahumma sholli ala Muhammad. Sallallahu alaihi. Ajos. Ot jos iya ot jos iya iya masa krop yok woi serendel ngono ae gebuk itu kok buri ya pun Pak cukup nggih nggih pun cukup. Ayo pukul. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli. Cak Israi persiapan. Cak Israi persiapan. Ya, sekali lagi dicapkan terima kasih. Bapak Apa Said. Bapak Mudin Aziz. Cak Serana Pak Margut. Bapak Nur Yasin. Terima kasih sepadun. Ayo sinomani, sinomani. Ayo sinomani ni, menggali. Ya tentu masih banyak lagi para jawara para pendekar yang belum tampil. Sekaligus bersama Rukun Pandomo Keparang Ocak Serai Banteng Warengi Manggisari segera persiapan.